tengah bakal omahku. Mbok kira mbok ira mbok kira mbok ira kira kembange apa? mbok ira mbok ira Pun adek mbok tawani pun niku lho wis mbah aku ora roh. Alah iya ya. Kok sing delok kok kresek plastik bloko iki piye? ngawur kowe iku Lagi iki oleh kena Pak siswa budaya sing delok ora patek ana. rapate ana Ndek ngenane malah resik kok. resik ancen metune kepajaran Ya ora apa-apa, ajen lakone iku ya lakone apa mau Sunan Kalijaga iya lakone ngono iku dak mentune ajen karya dagelan. wong kan wis tulisane dak ngono apa kepruk bar kepruk taman bar taman lagi dagelan Ngono. dagelan ki pol mburi Sebabe apa kok pol mburi? sebabe wis ditulis ning bukune Tek ditulis nang bukune. lah kan awal cerita kan ngono le Pak Sunan Kalijaga bantah rampung lagi dagelan Ora ngono mah. lah piye Sebab apa dagelan mentune ngguri kok japane ngono. lah nek kowe sebabe apa dagelan kok metu ning nguri Sebab dagelan mentune mburi bayarane larang. Nah kandhane kok. angger metu ning nguri Bayarane larang. kok ya roh ae le Pak Nek sing mentune ngarep bayarane sithik. lah kok sithik contone sapa Gajah mang. wajah wedi mang Gajah iku pira bayarane? 100 apa? lah gajah bayarane pira 21.000. mek selikur Wong loro iku 42. 42 Jaran kowe roh ae. jaran barang Pak Ya jaran barang ora jaran barang ku piye? budalan prajurit mau ya Ya jaran paling 50 Pak 50 apa? lha lah pira Pak 20.000. lho kok 20.000 Heeh. Ngene sapek wong sediluk ae. Masa timbang ngedos. lah nek sing kepruk-kepruk Pak Kepruk ngono iku bayarane 200.000. kepruk 200.000 Kaya cemek sirahe dikeplaki anti kaya ape ucul. mbok anggap ndas robot tapi kok ape ucul ngantek bileng ngono Ngantek bileng barane mek 200.000. walah jur mumur ngono mok 200 ya Pak Lah iya taman jak iya. Taman Sari joget-joget Barane pira? pira paling ya 150 Yo ora malah mberah. lho nek taman bayarane pira Pak 250.000. malah 250 Iya ning itange murah. Nek dagelan pira? lah nek dagelan pira Pak Mbah. lah kok mbah piye malah Dagelan ngene iki mentu sirahe tungul. Ketok mata 1 juta. 1 juta 1 juta. sedina Yo 3 dina le. 3 dina kacek siti apa Lah iya nek kan paling akeh. Paling larang sak ketoprak siswa budaya iku dagelan. dagelan Alah, nak tukang bonange pira bayarane? tukang bonang Mbah Wo Alah, sinden. Ngono iku pira bayarane? Paling mentok ya 250. Alah. Lah iya. Tukang soni apa, borol apa, gulungi kabel. Paling swidak iku. mok swidak Alah, apa ije menang dagelan. jek menang dagelan ya Pak ya Lucu tek ra lucu, ana guyu tek ora, delok wong tek ora. sing penting Sing penting 1 juta 3 dina. 1 juta 3 dina 300
selawe. Ya anjen iya 300 327.500. menungul ngene tok ya, Pak. Lah iya. Tukang syuting ora roh tukang syuting iku. Tukang syuting malah pengen ana sing ora kebayar syutinge didol kok. Syuting didol lah diamuk wong ah. Lho ya yen diamuk. Ya. Ini nek tro minggat to nge. Minggat. Yo ngene iki nyuting beberapa hari seminggu dibayar. Bayar. Seminggu dibayar. Heeh. Lho seminggu neh kok ora dibayar. Lah terus, Pak. Pegelatine syutinge didol. Mergo ora dibayar. Mergo ora dibayar. Sing penting niate muji syukur dumateng Allah. Desa kene. Penuh rasa syukur. Ah iya, Pak. Nanggap ketoprak siswa budaya. Sedina sewengi mangape geger siswa budaya. Lah nek ape geger iku ape lha apa? Lho ora roh piye kowe? Ora ro ah. Lho. Ketoprak nek ape geger iku Ape geger? perang-perangan cah-cah mang. Kok perang-perangan lah apa? Lah nek geger apa? Geger buri Apa? gremes. Gremes kok geger iku piye? Ya kok ora geger wong cah wedok-wedok ijen joget. Nek tase nang gone latar ora nak tratake. Iya ya, Pak ya. Lah iya. Wah, kowe trendusel-ndusel awar kurungan pitik. Layak ki mang sek-seken. Ha iya menapa mbono gureme mbok ora iki. Gatel kabeh. Ora apa-apa ben bertelur ning kono kok. Ya ora apa-apa. Sing penting kajate kabul, Pak. Udano grimisa kaya apa ora ana sing njaluk. Sing dijaluk ancen ya kuwi dienggo tandur-tandurane wong. Ora gur panas tok, panas bedino lek. Tandurane wong piye? Lah nek ora iku. Wong kene mayoritas tambak uyah kok. Lho nek udan mau berarti ya? Ya udan ya enggak mau dong. Oh, berarti dia enggak mau ya? Ya enggak mau. Emang kenapa? Mbok. Wong udan kok ora gelem. Jalukane nek piyai petani uyah iku panas. Panas. Nak panas uyahe dadi. Nah, ngono. Mergo uyah dadi perkara panas. Ya ana udan ning sithik ora masalah. Ora masalah. Nek sing dijaluk mesti panas terus. Oh, ngono. Wong kene mayoritas petani uyah, petani tambak. Petani uyah, petani tambak. Kula didongak-dongakno Bapak petani-petani uyah, sing penting rega uyah naik. Oh, regane uyah naik. Nah iya sing ben nimbun-nimbun uyah iku ben sugih. Tambak iwake, rega iwake mundak. Lah iya nek wis sukses kabeh, engko nek syukuran sedekah bumi nanggap toprak siswa budaya. Sok apaan, Pak? Ya tahun ngarep dak ya iya. Ora lah ah. Lah tek ora lah. Lah ancen aku nek ditanggap ki seneng, bahagia. Bahagia. Mergo entuk dhuwit. Lah nek sasi ngarep ora apa-apa. Ora masalah. Minggu ngarep ora masalah. Ora masalah. Dina-dina sing ijek blong diseni ora masalah. Ora apa-apa. Lah nek taun ngarep dak pikiran aku tok. Dek pikiran. Lho lah aku ndagel karo sapa? Bedak karo aku. Lah kowe jeh urip. Lho aku wis mati. Iya. Tak gecek sisan iku malah. Atik nesu iku lho. Lah nek ra nesu ku piye? Lah kowe nek wedi mati dak carane ya. Carane piye? Kowe nek mati tak parani tak gawakno korek. Bapakno. Tak sulet ah. Ya iya yen aku ober. Kok nesu ora. Dongaku ya sing apik, panjang umur, sehat terus. Ngancani aku kene panjang umur, selamat, ora nalang sarji apa-apa. Amin. Kowe tak takoni roh. Takoko. Bedakno lanang karo wedok mesti wis mudeng kowe. Nek ora mudeng iku gene. Nak saiki bedakno antarane wong sugih karo wong melarat kowe ora roh. Wong sugih karo wong melarat. Alah gobloke. Wong takokan kok ngono. Nek wong sugih omahe mesti apik-apik, tingkat-tingkat tembok kabeh. Ora nak roh mae kowe. Ya kan nek omahe tingkat tapi tembokan kan mesti wong sugih. Nek kan kowe ora roh mae. Oh gak, Ora roh mae. ora roh. Lah iya ndi? Omahe ndi? Iku lho. Pake kok main ndi? Pake kok main ndi? Ora roh kowe. Ora roh ya. Ora roh. Ya nek wong ora duwe ya paling ora omahe papan gedhek. Ngono kuwi. Lah roh mae kowe. Ya ora roh ah. Lah iya. Lah nek kowe roh, Bedakna wong sugih karo wong melarat iku nek ngentut apa nek bedakno wong sugih karo melarat nek ngentut iku? titeni. Titeni. Anggerno suatu kumpulan utawa musyawarah. Kumpulan wong akeh. Angger salah sijine sing ngentut dut leng loroi penak. Melarat piye? Pripun Pak madarane lega? Ngono iku wong sugih. Ngono kuwi wong sugih. Lah nara Pak Lurah ya Pak Carek. Heeh. Pak Lurah, Pak Carek ngentut dut dut dut.
Pripun Pak Madarane lega? Berarti wong sugih. Nek wong sugih ditakoki ngono, pripun Pak Madarane? Pripun Madarane lega, Pak? Lega. Nek wong sugih. Lah nek sing wong melarat, Pak, titane gampang ah. Titenane kepiye? Anggere ngentut dut. Mbok badhok iku apa? Iku berarti wong melarat. Mbok cekek iku apa? Mbok dadak iku apa ya? Kaya batang ambune berarti wong melarat. Ya ora ngono kok bedakno kok wong sugih karo wong melarat perkara entut. Lho. Lah entut iku iso ora saru wong kabeh wong lakoni, kabeh wong duwe, nek ora duwe entut berarti iku ora tanggungane mudin. Ora iso ngentut mriksakno ya. Mriksakno rumah sakit, ora saru. Bahaya ya, Pak. Lho, wong entut iku iso ngecek are. Iso ngecek kondisi wong ku mang. Lho ngentut iso ngecek. Wong iku jujur. Apa ora? Apa ora? Wong iku kulino dana weweh apa ora? Apa wong medhit? Ngono. Iku perkara entut. Perkara entut iki dawu asine ya, Pak. Iya. Iya. Entute wong jujur karo entute wong kulino weweh karo wong medhit. Beda ya, Pak ya. Beda. Lah aku lek sing entute kulino weweh, Wong jujur. Wong jujur sik. Anggere entut dut, sapa ngentut? Aku. Berarti wong jujur. Wong jujur. Ngentut ae diakoni. Oh. Mudeng ora? Ya mudeng. Masuk akal ora? Yes. Iya, berarti ngentut dut. Dut. Sapa sing ngentut? Aku. Wah, gelem jujur. Gelem jujur, tanggung jawab. Wong iku ora enake diakoni. Oh, ngono. Lah nek sing entute wong tau weweh, Wong sing medhit, medhit sik. wong medhit sik. Sing wong medhit entut. Angger ngentut dut. Sapa mang entut? Masih ya kowe ning kowe etok-etok ora ngerti. Menengahi ya. Mbah menengae ora aku. Ora aku. Sela ya. Sela. Ngene mertandakno wong medhit. Wong medhit. Terus sing terakhir entut sing nggone wong weweh. Wong kulino dana weweh kok nggone wong weweh tak sampluk kowe. Nggone wong ulem digawe. Kulino sing weweh. Kulino dana weweh. Kulino dana weweh. Kulino wong amal. Iku biasane wonge sarungan. Entute Biasane wonge sarungan kaya sembayang. Anggere ngentut dut terus sarunge kebut-kebutno ngono. Arek dikebut-kebutno iku. Lah iya entute diwewehno kancane. Ben mudal. Kok bahas entut iku piye iki, Mang? Ora saru kabeh nglakoni kabeh duwe kok. Entut iki dadi ana cacahe dhewe Ya ya, Pak. beda-beda. Iya, iya. Mula acara sedekah bumi iki ora luput kanggo piyai kene sakukuban geneng tengah. Geneng tengah dongane mugi-mugi warga sekitar geneng tengah sak nganune tak bacok siang iki, Bang. Dongane kok sak nganune. Geneng tengah didongakne muga-muga wargane sehat selalu, panjang umur, rezekine lancar, panenane uyah utawa tambak iwake lumintu. Amin. Amin. Iwake ora gampang stres. Awake iwake. Iwake ora gampang stres, ora do mati. Lah ngono. Sehat kabeh, segar bugar. Kayak soleh mah untuk iwak gedene sembah. Ora entuk iku mangga. Lah, diweki. Diweki. Soleh modele dak ngono anjeluk diweki terus. Jelek diweki. Omonganmu kok sak penakmu dhewe. Kabeh mau awak dhewe muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Pak. Kersane pripun-pripun lah geneng tengah suasana apik iki mau jane gremes ora sida nak baune gremes no kukut ketoprake. Iya, Pak. Wong gone kaya ngono ngisore ana pring-pringe cah ledek-ledek. Panjene cuaca wis kaya ngono ya. Pak. Cuaca saiki ekstrim. Tidak apa iku ora mesti. Dadi keteke panas ning udan, ketek udan ning panas. Ora tahu, ora iso, pokoke ora iso selak cuacane Gusti Allah. Iya. Iki diatur hiburan, Pak. Kanca-kanca sing bapak-bapak sing mirsani, alhamdulillah bersama Siswa Budaya TV, dan Seni Budaya Pati. Ya, ambek apa neh Pak iku, Pak? Wah akeh iku ah. Apa neh iku? Sidoro Koso TV.
Kok Sido Rekoso TV iku lho. Lah wong TV ya anake eneni siswa budaya TV. Siswa budaya Seni TV. budaya Pati sing melu ngabadikan di channel YouTube. Wah. Jangan lupa di like, di share, and di subscribe. Dibuat apene? Nek dibuak iku. Aku nak subscribe iso le. Kowe subscribe iku iso? Iso anggere tak tutul mau nireng ah. Maune ireng. Malah putih berarti wis masuk subscribe-an. Wah. Nak di-share. Di-share. Di-share ku piye? Di-share ya tulisannya kok anak panah melengkung ini. Iku ditutul. Didudol terus di-share ning WA utawa Facebook utawa Instagram utawa TikTok. Dipindah nang ngono iku. Ya iya. Ora dipindah nang WA-ne wong. Iku WA mbok lebokno WA-ne ndikne. Oh iso. Lah aku ora mudeng. Maksudnya iki share iki kowe gawe story WA, status WA. YouTube kuwi, channel kuwi. Ngono. Jangan lupa di-subscribe ya, guys. Nak komen. Nek komen ya ana ngisore ngono kuwi, Pak. Ana tulisan titik-titik. Komen terus titik-titik. Lah iku dipenyet komen. Ngono. Nggih, Mas. Aku sing kudu guyu iku malah bose. Atik bose. Lah anggere dina kon subscribe terus. Lah aku duwe HP piro? HP mok sitok kok kon subscribe terus iku. Maksude ora kon subscribe kowe terus ah. Lah piye? Maksude ya kanca-kancaku sing durung subscribe kon subscribe. Ngono ya, Pak ya. Wah, goblok ngono kok. Aku lah ya maune ra mudeng. Ngono. Tak subscribe ping bolak-balik jebule pisan tok wis. Mas Dodok ditimbali, Pak ya. Kayae nyaosi hiburan sing kalem-kalem. Napa kok guyu? Kowe bar tok saweran di awan. Heeh. Sampeyan 200 ya. Kok blas saiki kok ora mesti. Lho kok blas ini ratan jana bapak-bapak kok. Bapak-bapak, Bapak-bapak ana, ibu-ibu ana. pemuda-pemudi. Lah ning dhuwur iku. Dhuwur apa? Iku ning omah ning emper iku. Lho. Berarti nek ora ana dak turu gurine ya. Wis karek bapak-bapak. Ya ora masalah. Ora masalah. Lho, ora apa-apa. Wah, YouTube dak malah sinyale full. Wong sing delok tower tok. Tower tok. Kok iso tower? Wong lanang lho, Pak, wong lanang iki sing duwe tower. Towerem iku. Tower. Nek wong wedok ya pegunungan. Tower ambruk nek mbok siarno lha apa. Senajan sing nonton ora kaya di awan nggih Pak, nggih ora dadi ngopo. Ora masalah. Nggih ora masalah. Lho anjen bengi iku tanggung resikone abot ta. Iki ya wis jam 3:30. Lho. Tengah loro. 3:30. Ora ana jame ngono kok iso. Jam loro paling. 2:30. Halah. Oh, kancane jedo ape joget malah sudah mulai lho piye. Mulai. Ngono njaluk bayaran larang. Alah. Nek nunut aja gelem Pak kowe, Pak. Ora buta. Ditinggal mulai kok. Ora buta. Ayo jaturi lagu. Dongakno Iki piye? masyarakat Geneng Tengah Nggih. nggih tansah cumaket lan cumedak marang jempakaning Gusti. Amin. Tambah dina tambah bahagia. Tambah Minggu tambah apa? tambah minggu tambah Rahayu. Tambah sasi tambah kata rezeki. Amin. Nah, ya diaturi Tambah tahun. Tambah tahun Sang saya saya rukun. tambah windu sang saya ayu, tambah abad. sang saya sregep ning nggone salat. Alhamdulillah. Diaturi lagu campursari Mas Lisin. Ilah tanpa daging. Ila tanpa balung. Heeh. Bisa melek ta? Ya. Iya Akhir ya. wis turu kowe. Akhir wis mulai kowe. Wis ora udan iki. Heeh. Ilat tanpa daging Balung. balung. Tanpa balung. Melu. Ilat Kerja tanpa bareng balung. Siswa Budaya TV, Eh. JNC Audio. Wah, jojis ya, Mas. Jos Cip. Error kok terus leh. Lagu Ilat tanpa balung terkhusus buat warga Geneng Tengah Heeh. sak kitare, Nah, buat penggemar-penggemar sing saka Tanjung Anom, nggih. sing saka Cabak Cabak. diaturno, sing saka Kudus Mas Medi ora lali, mestine nonton channel Siswa Budaya TV. Tambak Romo juga. Lah Tambak Romo, sapa sing eling kono caosno penggemar Pancanegara ya, Pak ya.
Iya. Mancanegara. Lah atik ora nang ndi wong delok lho, Bos. Lah iya sing eling penggemar sesa budaya sing eling kowe sapa? Sebutno siji. Sebutno ngono. Sapa? Lho. Ya Kok sapa? kayak iki lho. Lah ora penggemar. Hati, Heeh. Mbak Harsi, Bu Harni, Harni, Mbak Harimau. macan. Tak samplok kengko malah Harsi Harni kok harimau lah. Lho ora ono harimau. Oh, ya ora ana harimau kewan. Kok iso ampun Mas Lisin. Penggemar, ngono iku lho maksude karepku ya i. Gise Mbak Nuntu. Iku ora penggemar iku maca kok. Ana sing kowe cepul lho, Pak. Lah apa? Mbah Wo. Iku ora penggemar. Lah apa? Maca. Maca. Penggemar kaya Mbah Surat. Heeh. Kaya Nekoro Mbah Mus. Mati wong mati. Ngono didelok nang nggone HP iku ben seneng atine. Disapa-sapa, disenggol-senggol. Wis diaturi ilat tanpa balung, kaya dumateng sedaya penggemar-penggemar siswa budaya. Semene patengse ngono ya. Panas mongso ketiga wawan sing tak rasa diwasaku teko mbok tinggal
diaturno. Nggih. Iki kowe mau durung matur nuwun karo Bapak Ibu panitia. Iya rek Bapak Pak. Ibu panitia. Iya matur nuwun dumateng Bapak panitia. Nggih. Senajane ketoprak iki dilepasno Dilepas. ning diaturi jaminan utawa Jaminan. jajan. Jangan ana kopine ya Ya Pak. ana kopine. Seneke luar biasa lho Lah Pak. iya wong isine anu undi-undi ceplis. Ceplus. Ceplos. Ceplos. Oh, ceplis iku piye iki? Undi-undi apa jeneng niku? Onde-onde ceplis, ceplis. Onde ceplos. Bener kelenteng. Undi-undi ceplis. Undi-undi ceplis, tahu bakso, lumpia, nogosari, Jan walah ora kaya nang Goramsa. keris yo. Alah, omong apa kok jam 3. Wis diaturi matur nuwun dumateng Bapak panitia sedaya. Nggih. Heeh. Diatur ya. Wis apa meneh? Ayo. Ampun. Ayo, awak dhewe netepi kewajiban. Lho. Ayo iki ledek. Iki uga ledek lho. Apa? Uga ledek iki. Lah nek ora lecek apa? Ledek kucing cilik kok. Nek wis sambung. Wes. Wis. Ayo padha melu aku bareng. Di Lah apa? Bareng. Barang lho. Bareng